Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ketemu malih kalih Miss teng pelajaran basa Jawa. Mugi-mugi lare-lare sehat nggih. Amin. Nggih, saderengipun diwiwiti pelajaran basa Jawa sakmenika, becike maos basmalah sareng-sareng nggih. Bismillahirrohmanirrohim. Lare-lare sakniki materi basa Jawane yaiku tembung panguwuh utawa tembung lok. Lare-lare monggo sareng-sareng bukunipun dibuka. Buku Ngudi Basa Jawa kelas 6 halaman 40. Tembung panguwuh. Apa nggih tembung panguwuh menika? Tembung panguwuh ing basa Indonesia biasane diarani kata seru. Ing madyaning pasrawungan, tembung panguwuh iku kanggo nelakake rasa pangrasa marang siji lan sijine. Macam-macam tembung panguwuh. Tembung panguwuh saged kanggo nelakake rasa seneng. Hore, aku munggah kelas 6. Kanggo nelakake rasa ora seneng. Aduh, sikilku kena knalpot. Kanggo nelakake rasa kaget. Wah, kowe to, tak kira sapa. Kanggo nelakake rasa marem. Aha, marem atiku, kowe dadi juara kelas. Kanggo nelakake rasa gumun. Elah, gedene semene lagi 10 tahun. Kanggo nelakake rasa ewa. Aku emoh nek kon boncengke sruni. Kanggo nelakake rasa gelo. Wah, duitku kurang nggo tuku buku cerita. Lare-lare sakniki sareng-sareng nggih bahas gladen halaman 41. Monggo bukune sami dibuka. Nomor 1, seneng anggone melu lomba gambar juara 1. Hore, aku juara 1 lomba gambar. Nomor kalih, kaget mergo HP-ne ilang. Aduh, HP-ku ilang. Nomor 3, gumun weruh bocah cilik pinter nari. Wah, bocah cilik kae pintere anggone nari. Nomor 1, atine gelo ora dijak nonton wayang ning Balai Desa. Oh, jebule aku ora dijak nonton wayang ning Balai Desa. Nomor gangsal, marem atine mergo ditampa kuliah ing kedokteran. Aha, marem atiku ketampa kuliah ing kedokteran. Saniki lare-lare saged nglanjutke gladen halaman 41 sing nomor 6 ngasih nomor 12. Alhamdulillah sampun cekap anggenipun Miss nerangke tembung panguwuh. Miss nyuwun ngapunten nggih anggenipun Miss nerangke kathah lepatipun. Saderengipun ditutup monggo sareng-sareng maos hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Cekap semonten saking Miss. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.